Carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripati merem. Merem kabeh, ora merem siji. Luar tok-tok. Ora. Aku sare curiga karo kowe, Gok. Kok meneh ora. Siwa? Ha. Ora omong. Ngambet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe Kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togobyaka. siap. Wis ngambet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Saliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Wis. Ya wis, toto. Ya wis tangane ning dodo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya sepi sumimen lenging kalbu pambukaning warana eling-eling nadyan wujuding Panakawan panandiri Dewa Ngejawantah mila sak ciptane dadi sak sedyane ana katarima panyuning Kelurah Catugara ilang wujuding Kelurah Bagong nenggih panenging Pandhawa Satra ing Madura Raden Janaka. Jian arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa iki, Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ra gaya. Kanggre Kurat Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek dak sepele kene iki. Lu mlaku kok njur halus. Tekan. Pangestune Kang Togok. Slamet, Kang. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kang. Ya tak tampa. Kon janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe iki ora tau gelem sapa mrene. Pendak-pendak nderekke ratu Gustine awake dhewe mesti aku ndadak ngampiri. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan omahku kuwi ngopo? Eneng apa lan wigatine apa? Mara gage kowe matura karo aku, Sarawita. Ora ana apa-apa kok, Gok. Ya ming sepi. Sepi tegese Nang omah ki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Ket mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus ora ana kegiatan liyane.
Terus entuk warta apa? Ana berita apa? Mbah, Lho. Jare ndelok TV. aku mung ndelok iklan kok. Nek berita tak pateni, ngono anggere mulai iklan tak tonton. Ayo kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho, Kang. Oh, ngono ta. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Rasa nggo tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nretek merono-merono ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa ora tau gelem dolan ning omahku ki jane ngopo to lho. Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparu do sapa. Oh, sapa kaya pitik. Maksude do dolan ning omahku ngono lho, Gok. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu, biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe boto. Arep tok nggo ngapae? Boto kok gedene 50 cm. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saura-urane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe boto ya gawe boto. Men atine iki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi. Tur ya ana bab ndinglung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malam Jemuah Kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar menehi sajen kalau kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamriku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kanthi kanyono-nyono kok. Omah kene iki kaya ketekan Nalindra. Nalindra Trata Sabrang. Kudu sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Monggo nite kereta kencana jluk ana ing omah kene, terus mlebu, terus sak pejagung karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu Ratu Sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Monggo Bagong iki sak jejumlek ora tau sapa mrene nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus Lah ya jagongan karo aku sauwen-uwen. Monggo blas to, anak Semar ki ora ana sing tekan kene. Monggo jane Semar ki adikku lho. lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pak Dene, ora ana sing ngaruhke karo Pak Dene. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ning Tlatah Sabrang ning dipestheke utawa ditakdirke dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nile pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Semar njaluk kanca duk nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Heeh. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Bilung kuwi padha.
Oh, mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. sama saja. Sama saja. Ngono lho maksude. Ning apa yo bakal tekan kene tenan yo cahidan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, korsine diusung, wong iki wong nekate ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandak 8. Pandak apa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Sekarang do nyoba Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae kok. Rekat lampahing rata tan mantara prateng sukuning argeram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saingga praja ucap kacarita nalika semanten eling-eling ki lurah togok nggih Sang Hyang Catu Goreng Ngijawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuk dados sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking katebian mangono pangudas marane ora liya kejaba mungkin lurah Bagong ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan jurang porong mangkono pangudas marane iki lurah Bagong. Assalamualaikum wa aku rawuh wa betegap wah cangkeme wis ketok ngandel ora raming padha karo diisin-isin ketok kowe Gong lho kok kaya suarane ponak aku Bagong ya lho sajake wah aduh liwat niki wa lawange ndi wa lawange ngarep kuwi cahidan. Oh iya, Cak Kentir. Aja tok wangri ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya wa, Botegep. Toko kian malegak-legok trembilung kang sarawita kang sabuk bandil ing teko-teko lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet Gong mengestune siwa wilujeng wa aku ngaturke bekti ya wa iya tak tampa Bagong slamet Gong biti bilang andeng bilang lali aku slamet wa bilang itu ngatur ya wa tak tampa Bagong mengestune wong tua tampan nono tak gegem dadaku kok cilik terus to wa ya karang kaya ngene iki wujudane sing penting sehat ya wa sehat Siwa Togok sehat wa yo slamet sehat le cah bagus sangeme ngoso dawa wa
Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngopo-opo sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik apa? Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Kae to sing nang buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester apa? Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa mung ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimate kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah ora tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Apa wis ditembok? Urung. Sandalke kandang kebo. Asem lho. Aku iki nang kono iki padake abdine Ratu Gung Binathara usum gambare sandalke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nameng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakanmu kabeh. Iya. Dedrek rembukane aku iki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumparo Semar-mar. Nang nganti aku ora kelakon bangun desa. Aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar ngelekke, Bagong. Aja wantun nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus Arep boyong karo aku. arep boyong karo kowe. Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep nglumputke Bagong iki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus Bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong iki jole aku. Bagong aja tak gone kayangane iki jole aku. Sing muni ngono Semar wae lah. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi jole. Si Petruk ya muni ngono. Oh terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. lho. Nek ngono kowe saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke Gok. Apa? Si wong iki jare kakangne bapak. Aku sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Oh, terus kae bilung kae. Anak tikus. Dudu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos lho iki mbok yo dilereni lek seneng main ora. Ratu kok abang. Terus
Aku ki mbarpe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh, aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane dianak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa Teoge-oge. Teoge-oge Togok. Aku pasrah karo Siwa Teoge-oge supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata. Kuwi buta loro. Lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Kok kayangan ki gawat kok ana bodyguard-e bareng. Sapa Cingkara Bala Balapata? Terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. sapa we? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki baguse ra jamak-jamak. Pokoke aku nek nang dalan di bajul wong wedok, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka kuwi jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksudnya aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kowe ndelok Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingitan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Gua tok-tok Ora. aku sale curiga karo kowe kok. Kok meneh ora. Siwa, Ora omong. Ngambet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. siap. Wis ngambet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngerapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka.
sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Saliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwe cangkemmu lho, Gok. Iki ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Ge wis. Ya wis, toto. Ge wis tangane ning dodo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wenga sepi. Sumimen lenging kalbu pambukaning warana. Eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandene Dewa Ngejawantah. Mila saciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Lurah Catugara, ilang wujuding Lurah Bagong nenggih panenging Pandhawa satring Madura Raden Janaka. Jan arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa iki, Kok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ra gaya. Kanggre Kurat Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek jak sepele kene iki. Mlaku kok njur halus. Tekan. Wis penengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan toge. Padha-padha. Aku tuturno dalan sing anjuk marang kayangan toga malah jijiki. Wis benengke wae lho. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun Cinendra kaya Sekar Puspawarna. Wasangku gending. Ana ora. Wong nganggo gending Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedak dateng kayangan Suralaya mawi gending lewong. Wes dan malah ora karu-karuan dadi lewong atiku. Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka ora sembrono, ora lucu. Sing tuwaju. Iya Degu. Mulayu dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyangkok malah kowe ngrungokke omongane Raden Janaka petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo melu aku. Ayumu tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki.
Tugu kayu mangkat saiki. Ya yo, ya mangkat. Nek togong. Ora budal. Yo mangkat yo. Ayo Tugu budal dina iki Tugu. Leru kamar. Kenang sutung nandil telan tundung gendong kenang sutung nandil telan sutung telan ketunduk Tuhan Mbok mau tak dandani liyane. Kok dadi wong desa do guyu kabeh. Janaka kok polahe sak karepe dhewe. Tung blakon tak tung jen. Ngapa emang degok? Lha aku ku biasa wae. Wong desa do nang pinggir dalan guyu kabeh. Dong rasane Janaka kok edan. Lah ngono kuwi engko tak walik tak dandani demit. Gak. Ora kok ngono kuwi. Aja lali suarane Tokyo. Ayo budal Tokyo. Ayo mangkat ora.
semuriris iko balik Kakang Ismaya sakmenika monggo kula aturi amriksani rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking jana luka estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe gendhak sikara kelawan Kakang Ismaya malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bali Martiu Kundha Manik Kakang lah kok dadi kaya ngene kahanane nek ngono aku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru dene aku duwe panyokra bawa sing ora apik kelawan kowe ndak kira nek pancen kowe iki wis duwe rasa gedeng keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyokra bawa sing ora apik kelawan kowe estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar menika namung badhe kula kanthi monggo kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengan jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan Rina mboten wonten jamak limalipun kula badhe nyengsarakaken dhateng Kakang Ismaya Kakang kula gareng dalem Pak jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapakke malah disugata sing becik sing apik diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datulaya Bali Martiu Kundha waduh iki marmer apa ya Tru kok dadi sikilku kok angrak anu drijiku ora tak nggo nyengkerem iki kepleset ayo wong kayangan iki apike ora kaya donya kaya reng mung mergo sikilmu kuwi saking dene diantelan kok ambune wangine kaya ngene garu rasa mala lho iki arep dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe dupa iya mula kowe karo aku iki bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya ora duwe rasa kuwatir neng dalan mau mlaku kelingan anak-anak kelingan bojo rasane grantes bareng neng kene iki Iwang Blur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane wah kaya disiram tirta wayu sewindu Narada kelawan dawuh Kakang lah kok ora kewetu ucapmu sithik wae monggo aku tekan kene lho Narada Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa bekti kula katur kula Narada iya nala gareng bekti kula katur kula Narada iya Petruk tak tampa pangestune taman ana ya kula pun dinggo jimat nggih kula pun dinggo jimat Kakang Semar estunipun menapa ing kula aturaken menika tumus dumugining batos mila wiwit dinten sak mangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyokra bawa ingkang boten sae tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang Semar ya sepisan meneh aku njaluk ngapura nek tana lupute Semar Badranaya nggone duwe panyokra bawa sing ora apik tumrap kowe ya Manikmaya nuninggi mboten dados menapa Kakang Semar malah sak mangke kinarya ngetingalaken bekti kula dhateng Kakang Ismaya dinten sak mangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaranipun para Jawata inggih menika pun jambu dipa nirmala pelemper tangga jiwa kembul sesarengan kelawan ingkang ngrayipun Manikmaya wonten ing Bali Martiu Kundha Manik waduh Truk arep disuguh jambu metemu jambu apa ya jambu dipa nirmala jambu mete jambu dipa nirmala iki apa Truk kuwi daraning para dewa karo apa mau pelem apa pelem pertangga jiwa pelem pertangga jiwa wah rasane kaya ngapa ya Truk ya aku ora ngerti iki kanugrahan tumraping awake dhewe lho
Ora ana menungsa sing entuk ngrasake jambu dipa nirmala pelem pertangga jiwa kejaba awake dhewe. Berarti awake dhewe iki dadi anake Semar ki wah bejane ora kurang-kurang ya, Tru. Heeh. Menapa kula inggih dipun paringaken ngicipi jambu dipa nirmala ulun nuwun garing ulun keparengake. Pelem pertangga jiwa ulun keparengake. Wah, tekan omah Bagong arep tak abapi. Terus Bagong takon mambu apa ya, Reng? Iki abab jambu dipa nirmala, pelem pertangga jiwa. Heeh. Belum tahu Bagong nek mangan ming pelem pentil wis dilatih sak telutuhe. Iya, ora iso mangan kaya awake dhewe mulane kuwi. Iki tenan apa piye, Guru? Menapa ing aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Aku ora njaluk lho, mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan. Ning wadene aku mbok paringi, lha piye? Mengko ndak ora prayoga kedadiane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku, Manikmaya. Nyatlangen ning kalangguan agar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga Indra wonten timbalan cawisna dedaran ingkang wis ulun cawisake jambu dipa nirmala pelem pertangga jiwa dimen didhahar dening Kakang Ismaya lan nala garing apa dene Petruk niki ngestaken dawuh pukulun enggal budhalo Bathara Indra. Marekaten prayatna semuriris Marekaten prayitna semulire seka bali titiyani gandayani trisanya purnama sasi menika Kakang sampun kula cawisaken. Ya matur nuwun kalian menika unjukan tirta kamandanu inggih tirta amarta ingkang Kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat. Ngrasake kaya ngapa to tirta amarta tirta kamandanu ben-ben ning para dewa. Waduh, jambune gedhe-gedhe ya, Tru. Kuwi tela apa pelem, Tru? Lonjong kaya ngono. Pelem pertangga jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek carane dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa kae, Tru. Iya. Menawi tetep mekaten Kakang Ismaya tumulat kula aturi ngrahapi Kakang Semar gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung den rahapi dening Ki Lurah Semar Badranaya nalika semanten datan prayitna Ki Lurah Ismaya nalika semanten pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah satemah Ki Lurah Semar andhahar daraning para Jawata plak kapidara datan enget semandra ugi Ki Lurah Nalagaring tuwin Ki Lurah Petruk ugi datan enget Purwadasina kagyat pikulun Bathara Narada wau.
Indra ndak slantek. Oh, bapak dokoh banget ya. Nadyan limpat dikaya ngopo Kakang Ismo ya ora ngerti marang legetaning ati ning Manikmaya kena daru beksi wekasan ora eling Purwadasena Indra wonten timbalan ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile papano ana ing pinggiring candra dimuka wahyane mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplungake menungsa ingkang murang rata iki Bathara Terkencang harga yang bakal nuwun sewu lho Di mboten areges kula menika badhe wantun dhateng panguwas Paduka Pramsi Bathara Guru menika mboten namun lah kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandu wonten ing Bali Marti Kundha Manik monggo menika papan suci menika papan ingkang mboten nate kelepetan ing dedosan lah kok panjenengan ingkang ngregeti dhateng Bali Marti Kundha Manik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau lha menika sampun ayem kula menika sampun tentrem Paduka Pramsi Bathara Guru paring dawuh bilih boten badhe gendak sikara dhateng Semar malah Kakang Semar badhe dipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan tentrem ati kula ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding Pramrtangga jiwa jambutipun nirmala sareng dipun dhahar dening Panakawan ketiga tumuli kantaka mboten limut Purwadasena dalanipun mampun menika lampahan menapa menika lakon menapa sabi kula badhe mriksa lah kok panjenengan Pramsi Bathara Guru menika mentala dhateng kadang piyambak lah wah mboten cocok kula nek caranipun kados mekaten Kakang Narada sampun to mbok inggih sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah jur menika ingkang kula jangka slaminipun gesang Kakang Narada kula aturi kendel kala wau sampun paring dawuh tunggak waru tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu nggarap kala becik nglampah menika badhe kula sandhang piyambak lah kula menika namung ngemutaken sampun Kakang kula mboten betah dipun emutaken jer panguwasa tunggal menika wonten astanipun pun Jatimurti monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho Di Bathara penyalian wong timbalan mulun kita ngangsek nggih kita sowan ning ngarsa ulun ana parigawe apa nggih mboten nganti kanyono-nyono nalika semanten kula seba wonten sak gawining Bali Marti Kundha Manik kathah sangganing para Jawata ingkang sami alok bilih wayah paduka ing Madukara sowan dhateng Kayangan ora dadah konangan Janaka mboten trimah panakawanipun dipun gendhasi karo dening Adi Pramsi Bathara Guru Janaka tertentu ngamuk wonten Kayangan sepinten kekiyatanipun Janaka menika namung titah menawi Janaka mboten narimakaken babar pisan kula banjut Kakang jan panjenengan menika sampun lah kepiye to kok dadi kanane kaya ngene penyarian kula wonten maring dawuh Janaka ki nen munggah ning Bali Marti Kundha Manik lho nggih ngeslaken dawuh paduka ewang nalikane ranen kayu pangagung sasar miti
Kakang Rodo. Kenapa ini? Arjuna sowan. Lah kok Janaka kok kaya ngono iki piye? Anjarian putra Kartawekasan miwah Ekatana. Yeka wisanggene maya Wisnu Pradenta. Arjuna padha kanthi harja sak praptanira Janaka namit pasang kalimantap tinebina ngilo duni dumawaing tawang tuweng pukulun ingkang abdi pun Raden Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tompa karya bombong tias ulun kula nggih bombong pangestu ulun tanpa nono Janaka kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan prayoga nunggon kita lungguh sampun boten kirang kloso Janaka wayah ulun Madukara padha kanthi raja saprapta kita nggih pukulun Bathara sapa ya Narada wilujeng miring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumenggeming pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa gawe gedhe ning ati kita ora ulun tampan ya mboten cetha pangestu ulun tampan ana kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasentosan Arjuna dalem ulun apa wigatine kita sowan sepisan tuwi dhateng mantan-mantan kula wonten ing kaiwangan angka kalih ngagengaken silaturahmi saiki kok kaya ora awat ya nduga ngono ta dene ingkang salah banjure pukulun iya Janaka iya pukulun apa wigati kita sowan kula mireng kabar tembang rawat-rawat binetombok bakul badhe dipundhel sambiwara pawarta binandunging Karna Mili iki Janaka kan jijiki ta iki bilih pono kawan kula inggih menika pun Kakang Semarang nolo garing menapa dene Bagong katim anu sinten niku Petro nggih pukulun menika katimbalan wonten ing Kahyangan Surabaya Suralaya menapa pasanggiri yugya ngaten pukulun saestu kalerseng menapa ing dados aturipun ingkang abdipun Janaka jumbuh kael menapa ingkang kedadosan wonten ing Suralaya mugi paduka kepulun kepareng amedharaken ingkang sejatos dhateng resa paduka ngadi pukulun ingkang semanten andadosaken guru-guru ning Kaiwangan Suralaya ngandadosaken samangke kepareng paduka pukulun anyawiji dhateng menapa sampun kang ndikaken dening para sepuh sami nyebataken nyuwun guru kencing berdiri kita kuwi takon perkara apa pukulun kula
kula nyuwun priksa Kakang Semar menapa dipun beta pukulun kok wonten keranjang wonten ngajengan Suralaya pukulun menapa leres yo pancen bener Semar ulun boyong ana ing Kaywangan bareng lawan Gareng lan Petruk Acarya kadha wekasan miwahi godana suluk meneh Sanggeni Maya Wisnu Prati ya mas wicarane Sami suarane basa napa ya bapak kunjing miring kok saiki jane sapa to iki kok Janela kok dadi meriahe kaya ngono. Lajeng kula badhe nyuwun prisa kula. Iya, Janaka. Sakmenika Kakang Semar lan Nala Gareng menapa dene Bagong. Anu napa niku Petruk menika wonten pundi dadi wuruhananira? Nun dadi ruhananira nun ruhananira menika menapa pukulun dadi pangerten kita inggih Kakang Semar wis ora eling lho Kakang Semar edan tegese ora eling Kakang Semar kuwi kantaka napa sababipun Kakang Semar Cantaka amarga Kantaka beda karo Cantaka Kantaka kuwi ora eling Cantaka kuwi kodho kula remen kula Janaka lha wonten dawuh merga ulun ingkang gawe Kakang Semar ora eling sabab ulun butuh patine Semar Nala Gareng apa dene Bagong Arjuna wah mesti nesu Janaka Wong Semar karo Gareng karo Petruk kuwi abdine kok malah diblakani iki piye Panci kula jarak Kakang. Lho, nek dijarak babar pisan menawi Janaka badhe wantun kalian kula. Badhe kula pejahi babar pisan. Walah, sajaipun sampun murka saestu Adi Pramesti Bathara menika sampun wegah napa warah nampik pitutur becik. Janaka ora kleru ora luput karo dipanteni menika pripun? Janaka wonten dawuh buku. Kenapa kita malang kerik ana ing ngarsa ulun? Nyuwun pangapunten pukulun kula supe bilih kula ngadhep wonten ing ngarsa paduka Iwang Pikulun Bathara Guru mugi andadosna ing kawuningan pukulun Kakang Semar menika abdi kula Nala Gareng menika abdi kula Petruk ugi abdi kula menawi pukulun badhe mejahi Kakang Semar kula mboten trima ning nek Gareng kalih Petruk mang pejahi mboten napa terus bedane apa ing ngatasé Semar ora entuk ulun pateni nanging Gareng kalih Petruk mbok keparangake yen to ulun mateni kalawan Petruk lan Gareng mergi menika namung beborosi pukulun iya Janaka piye kula mboten saged kantun Kakang Semar gesang wonten ing Madyapada kula ugi gesang Nala Gareng kaliyan Petruk gesang wonten ing Madyapada kula iki nderek gesang mila menawi abdi kula tetiga menika seda utawi pejah dipun pejahi paduka Iwang Adi pukulun kula mboten narimakaken kula ugi nderek pejah kita ikhlas karo nyawa kita mboten ikhlas sebab menapa pukulun ulun tamani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi badan kita dadi sewalang-walang nun dadi sewalang-walang
kathah mbok digoreng Pukulun. Dadi semarang-marang ki ajur tegese Janaka. Mekaten Pukulun Rada. Kita tampani guntur geni guntur angin. Monggo Pukulun kula aturi mejahi dhateng jasad kula Pukulun. Kakang Rada mboten minten babar pisan bilih Janaka kuwawa nadhahi guntur geni guntur angin. Janaka digdaya mboten kados dalu menika. Mboten perkara digdaya ning guntur geni guntur angin niku ya ngerti. Nek wong sing ora luput, wong sing ora kleru niku ora bakal iso temama. Nadyan awi aji kegiatanipun kados menapa kemawon. Janaka mboten klentu, Janaka ora luput. Panjenengan menika sing ngusuk sapenake dhewe sapa-sapa dipanteni, sapa-sapa dipanteni. Janaka kula wonten dawuh Pukulun. Kita ora temama ulun tampani guntur geni guntur angin. Kita nganggo tameng apa? Kula mboten tameng menapa-menapa Pukulun. Sejatosipun namung kula pasrahaken dhateng purbaning Wang Mahanasa. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika persasat dagang tunuan Dumbati. Nek bathi-bathine ayo padha ditum bareng-bareng. Nek tunu ayo padha mbudidaya supaya entuk bathi. Bocah iki anggere gawe ukara ora iso ngartekke kok penake ra jamak-jamak ora. Ulun Buya bisa mateni kelawan jeneng kita Pukulun menawi paduka mboten saged mejahi dhateng kula. Menawi panjenengan mboten kepareng ngunduraken Kakang Semar lan Panakawan kalih menapa panjenengan kedah kula tampani pusaka kula Pukulun. Lagi iki lho Janaka Armanah kok kuwalik. Aduh. Wis mlayu wonge kok aduh-aduh ora. Sing ana wulune iki ra ya mburi. Aku sing ana wulune keke ngarep. Atene nek kena ming geli. Kesusu Pukulun. Kok sik deleke panahe deleke. Inggih Pukulun. Luga kisar. Inggih Pukulun. Janaka, kula wonten dawuh Pukulun. lha tak takoni, ulun ki sapa? Bathara Narada. Jenenge liyane Bathara Narada. Ponijo. Ponijo dengkul kita kuwi ora. Sinten Pukulun? Kaneka putra. Nah, Kaneka putra Pukulun. Liyane meneh. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Resi. Kaneka Resi. Sik, tak takoni. Dewaning segara, dewaning banyu iki sapa? PDAM. Ngawur. Bathara Baruna. Lupa Pukulun. Lupa dengkulmu ora. Dewaning geni. Ayo saya takon, dewaning geni sapa? Pemadam kebakaran. Aidian ora. Kok sik kuwi jane sapa to? Kok iki sapa? Pukulun kula pun Arjuna. Arjuna apa Hartana? Hartana Pukulun. Saya suarane kaya ora wangling aku. Wonge glegrak-glegrak. Kowe sapa kowe? Pukulun kula Janaka. Wis ora. Kudu Janaka kowe. Ayo nyedar rene. Nggih Pukulun. Ayo mangap. Janaka kok untune doting pentali terang karo-karuan. Ana sing wis dijabut barang. Untu nek Janaka. Pukulun kekilapan menapa paduka Pukulun.
Menangka dados kami tuwaning Jawa Pukulun tentu kemawon paduka Pukulun saged maos dhateng batas kula Pukulun. Setan iki Bagong lho iki. Pukulun tidak boleh ketawa di sembarang tempat. Wah, lah mula ket mau kok teko kok nembang dhewe. Suluk-suluk dhewe. Trembelane ora. Wah, lah kowe iki lentuk sandangan endi? Pukulun kula dipun bantu. Sapa sing bantu? Masyarakat. Ora ngawur. Kula dipun bantu dening inggih menika dewa ingkang sakmenika ugi dados Tita. Tita kok? Titanium. Sama? Siwa. Siwa sapa? Siwa Togog. Wah, Kakang Catugura. Wah, cacake adine diboyong ning kayangan ora trima. Kowe sing sowan brana. Inggih Pukulun. Terus kandhane Kakang Catugura piye? Kula kinen minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun wangsulipun bapak kula. Sapa? Prabu Pandu. Pandu dengkulmu maca terang. Sapa? Semar. Oh iya ngerti aku Bagong dadak takon. Semar karo Petra karo Gareng aja bali. Ora dinehke aku gasro nang Kayangan. Ngamuk kok gasro. Ngamuk. Kono nek arep ngamuk. Bathara Guru kedoyak. Nali ora kecekel. Ngoyak Bathara Guru kok nganggo ketawang, nganggo sampat doyak. Pukulun kula nyuwun semetu. Apa? Kula nyuwun sepatu. Ora. Kula lungsuran nggih gelem kula. Ora ana kok ujane kok njaluk sepatu. Arep ngopo? Ajeng kula dol teng klithikan kula. Dinggo tambah-tambah tumbas semen Pukulun. Dengkulmu ana dhewe ya kana. Apa orang ya? Pukulun Bathara Guru panjenengan kirang tanggung jawab. Padahal kula sampun positif mengandung. Pukulun Bathara Guru teng pundi Semar, teng pundi Ponokawan Petra karo Bagong. Sampeyan ora menehake Gareng. Sampeyan ora menehake Gareng Petra Semar aja klakon dosa ana dewa tak. Aduh lali. Ono dewa tak ingel-ingel legane atiku. Janaka aja kaya bocah cilik. Aku pancen utuh bocah cilik. Iki wis tuwa, iki wis gedhe. Nek sampean ra kena dikandani aja takon. Lakon kene margane panti mopo kula. Aduh mati aku. Wah, kae. Diwaneni wae nek ora dingane ra kapok-kapok. Pukulun rada piye? Kula menawi ngoyak Bathara Guru tartemtu mboten kecepeng. Lho, kita kuwi duwe aji sepi angin. Samenika sampun kantun sepi banget kata. Anginipun mboten wonten. Terus piye? Janaka kula nyuwun mriksa Kakang Semar kali Nala Gareng kali Petruk punten dianginipun ndokok. Ndokok kaya apa wae. Neng pinggiring Kawah Candra dimuka. Aduh Kakang Semar, Kakang Semar.
Suram-suram dewangkara kengken Liam netra pracenang nanging sukma moksang triya betapa malang nasibku semenjadi tinggal semar aku sendiri tak begitu ku dihina dan aku disenani wong ra ya nek wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak nek nonton miso-miso kabeh aja Kakang Semar Nolo Garang Petruk Bagong Nolo Garang Petruk tok Bagong ora melu Kakang Semar Semar kowe kena ngapa kowe kok aja ora eling iki kepiye tak tibani Tirta Kamandanu mesti kowe padha eling Purwadruksina yakin aku ora bakal setan ora wedhus mulane dienggo mengkurep kok teles-teles ndara to iya Kakang Semar kula Den kula ngaturke panuwun nggih Den Ibu padha-padha ngaturke bekti nggih Dara Nolo Garing iya ngaturke bekti matur nuwun pun ditulungi ya dadi ngopo bekti kula kunjuk Ndara iya Peter ora dadi ngopo sampean kok nusul melu bising kari dini ayo nek mboten nonton sampean mboten ajeng ya pancen Bathara Guru ki setan disuguhi panganan kok lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet wis tak tambani Kakang Semar nggih wong keracunan kuwi tambane ming degan abang degan abang nggih iki wau banyu degan abang kok begagah tak gimbul nggih matur suwun sembah nuwun Ndara kula wis slamet Kakang Semar kula suarane Ndaramu kok dadi kaya ngene suarane Ndara kok dadi galur ya terus enggak kula neraka kok iya oh setan ki ora galur banget enten apa Den kayangan kok ana kepik mlebu ning cangkem Kakang mboten napa-napa niki dinggo mbangane ora ana samben dinggo mil-mil nggih terus pripun Kakang Semar kula aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bondayuda karo pukulun Bathara Guru nggih iya lah saniki guru teng pundi ning sekolahan sik Pak aku kok curiga to iki
yang gerejak serius kok nglece, jak serius kok minggo iki. Wis tak takonane. Ndara saged unggul kalih Bathara Guru. Iya, betul. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora bobo. Mboten apa-apa. Ora nyatane ora ana awakku sing babak. Bucik. Ya toyo wis kae itu kudu ndara ya. Ayo diteruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite putung balunge suwek jari. Oh. Terus sampean iso ngalahke Putri Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Mundur, Mak, mundur. Mundur. Ora ana Janaka kok nggawa arit ki ra. Mundur rene. Jan piyayi yang bagus sih. Iya. Ketok iki. Janaka dialem kok melu napuk iki. Urang griseni Petro. Ndara Janaka garwane sinten Madukara pinten? Aduh. Lali aku. Siji Ndara Wara Sudeltri. Utuh. Kuwi bab mbokne Agus. Wara Sri Gandhi. Wara Sri Gandhi. Angka 2 Dewi Prastiwi. Kae canda we. Sing saking Widara Kandang sapa? Garwa Sembilan Widara Kandang. Ayo. Sing saka Widara Kandang. Sak letonge ora. Cek, sampean jane sapa sampean? Ayo sapa? Ngaku wae. Ngaku wae ora gelem aku tak ajar ngono. Ora percaya aku nek Ndara Janaka. Ayo, sapa? Ora ngaku? Waktu brok cemplung kawah Sadewa. Iki mereka truk. Kenapa? Aku kok kaya ora pangling le bengok. Muni truk. Petro. Ngapa emel? Cejes ora ya. Apa ora kancane wong. Gleleng. Wah, aku kok gleleng aku Ayo kene. Semar. Boh. Ora sudi aku. Kowe iki nek ora tak tulungi, iki do mati, kowe do ora ngaturke panuwun malah Janaka duleng-uleng. Ora sopan babar blas. Ora kuwi jane gak usah ndangane sapa ya, Gong? Aja ngarepku. Nyewa ya kuat kok ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya ora nganggo sandangan. Aku sowan Togok Emir. Kakang Togok. Heeh. Aku munggah. Kowe munggah nang kayangan, Gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah. Aku kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane Siwa Togok. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Watogok. Wah, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus ayo kuwi wis aku sing nulungi, kowe tak dandani. Cara manut aku, kowe njalukmu cara apa? Aku pengen cara Janaka. Oh. Aku munggah nang kayangan mau wis. Gondol. Gondol apa ayo? Tepungan loro ndo telu. Oh. Tuh jatuh cinta karo aku. Nah, terus Bathara Guru mlayu saka kayangan. Kowe karo aku rasa lunga saka kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning rasah lunga saka kayangan ning kayangan bae. Sebabe Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune samene jalune.
jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru ya monggo biasane nek jagone iki mesti nang Ngamarta ya Pak sajake. Ha iki engko kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Duh, aku nek salin piye ya iki? Nek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel guluku. Cetorene Janaka ya cetorene ketok ya sing iso mbantu dewa-dewa iki ming Pandhawa kok. Walah wis togomu asu ae cangkeme lan. Ha iki gawe masalah iki aku. Lek salin piye? Gak togoke iki ming duduke darane tok terus mulih. Penyakit tenan kok. Rasa kuwatir eneng aku kowe rasa wedi. Ora Janaka usek wae ngopo to? Menenahaken kok ora. Iki aku bingunge iku napa? Kyai Darmaji paring dawuh yen to Panakawan pasewakan ing wis kepungkur ora ketok. Ya. Mula tumule aku didhawuhi supaya niti priksa kalawan kahananing Panakawan. Lah kok dadi ora sowan ki nendi Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Mbuh menyang endi Panakawan? Hadat saben Semar nek ora sepuh mesti menehi keterangan. Ning ora ana keterangan apa-apa. Tumrap para Panakawan. Wah, apa ditanjike ning Karang Kadempel. Miturut aku kuwi luwih prayoga. Yen pancen ngono ayo budal saiki kosek. Kok kosek ene ngopo? Rasaku ora kepenak ki arep ana apa Werkudara? Nun sewu pukulun. Sewu-sewu kapatanipun ingkang ngrayi tadah wadon ingkang wayah Nyo Kresna. Wonten menapa paduka tedhak wonten ing Janaloka? Napa Bathara Guru kakekku tedhak ana ing jagat? Wonten menapa pukulun dene paduka tedhak wonten ing Janaloka? Janaka kebangetan nggon kita paring wewirang kelawan panjenengan ulun. Kita mau prapteng ana ing Kayuwangan gawe wiranging Bathara Guru malah saiki wis begogok ana ing kono. Apa isih kurang marem nggon kita wis ngiyas marang nalindraning para Jawata Janaka. Werkudara. Wonten menapa pukulun? Janaka munggah ana ing Kayuwangan. Sayekti ngobrak-abrik Suralaya. Kresna, kita ora ngerti sejati ing dumadi jebul Janaka wis ndisiki laku prapta ning kene manunggal kalawan jeneng kita. Mengke piye to? Kula menika dumugi mriki kala wau mboten pisah kaliyan kadang kula pun Arjuna. Lah kok paduka pukulun paring dawuh kados mekaten nyatane kayangan Janaka ngobrak-abrik ana ing Suralaya. Yen kita ora percaya, ayo ndak kanthi munggah ning kayangan. Mangke rumiyin menika Janaka dipun ajar kadange menika.
Werkudara, apa? durung ngerti keterangan sing cetha kok adimu tok pala. Isin-isinke. Janaka, Wonten dawuh. mbok golek bokong sing pernah kono. Inggih, Ustaz. Mengarep temancepe kok kangelan. Aku tak takon karo kowe, nek nganti kowe ora ngerti perkarane tumuli kowe ngajar karo adimu, terus adimu cilik loro gedhe tekaning pati sapa sing kapitunan? Sapa sing kapitunan? Wah, nyatane guru kakekku paring dawuh. Yen Janaka kawiranging guru kakekku neng Kayangan. Iki mau tak tanjeke, Iwan Mikulun Manikmaya paring dawuh Kresna, nek kowe ora percaya munggah neng Kayangan. Janaka isih mapan ning Suralaya. Ayo, mula ditiliki. Wah, edan. Biar modar. Yakin tetep modar nek saiki. Menungso tatanan wani ngembari marang Arjuna. Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Nderekke bendara kula. Kowe aja edan Kakang Semar, aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambahke. Rasa kuwatir Kakang Semar. Wah, jan mesa iso wani omong. Iki nek nganti ndara Janaka engko sep njukuk panah tes glundung. Dil. Kok dil ngapa? Tembak penalti. Iki ngapa ta saiki iki ngomong apa lho? Aku iki sing ndelokke kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen to aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wis mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Singolino rapting lalis. Aduh. Ngopo reng ora mentolo aku. Kene marganing patimu Raden Janaka. Kaya aja ngembari marang aku. Aku enggak ikhlas. Nang nganti kowe wani ngembari kelawan aku sadurunge kowe maju. Kudu golek ki persik aja nganti omongane ora cetha. Lakon pibantangan pecah sirahmu murugagi jajalan nek ukurane kurang pas dipernah. Kakang Semar iki sapa? Bendara kula. Ya aja ngapusi. Nggih to, Den. Iya, Kakang Semar. Nggih, mati dening aku. Tak cobani Raden Janaka. Raden Janaka, aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luwari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Dan isin banget kula wong. Janaka dinganakne Werkudara piye? Waduh plok ndase.
Edan. Wah, sikilku dijawel aku iso krumah. Wah, aja kok ming kowe werku Dir. Sikilmu tak jawel iso krumah, Kresna ku tak jawel iso mingu. Ngapain tro arep guyu aku guyu trimo lunga. Dijawel iki ya mesti mengo ae. Masa dijawel kok ora mengo. Arep ngopo kuwi nutun Dewawati. Adi-adimu wis padha kalah kabeh. Kowe wani karo aku Sing tak wedeni apamu? Kowe wani karo aku apa kira-kira kowe kuat nampani senjata cakra? Ora kuat tak becak. Kowe kuat nampani pusakaku Kyai Kesawa. Kowe dadi buta, aku dadi semut. Semut mlebu ning irunging buta. Tak gerogoti otakmu kuwi tekan ning batu. Dan iki Janaka wis sekolahane ndi ya Werkudara? Ora weruh. Wah, jengkel aku weruh ken mau. Wah, nggugu karepe dhewe. Njupuk godo rujak polo. Njupuk ning sing pedes. Wah, setan. Marai mangkel ya omongane. Iya, rujak polo kok padake rujak apa? Muni sing pedes. Semar, Semar, ora cengengesan kowe. Semar, maju rene. Ora kowe kok guyang-guyu iki jane sapa to? Ndara kula, Ndara Janaka. Uduh. Janaka iki omongane ra kaya ngono. Janaka iki mau wis nganti isin. Lho saiki ning njaba. Kae lho. Mogok-mogok. Kula nek matur mengke ndak. Niki mang sia-sia. Ora. Ana kedadian kaya ngene iki mesti ana perkarane. Perkarane kowe cita. Kula niku mengarep nuruti anak kula liar bangun. Ngapa Ndara? Aduh, aku gak tahu. Lali kula. Bangun desa. Ning ora duwe prabeya, mula kula pengen bantu. Ning gandeng kula niku ya wong saking ora duwe kekuatan apa-napa. Terus anak kula Bagong sumpah. Sumpahe Bagong apa? Nek ora kelakon bangun trima dientrengake patine. Ngoten niku lho, Bagong sumpah ngono nggih. Bathara Guru tedhak teng Karang Kadempel. Luputke Bagong ning kula niku jare ngerti legetane ati Bathara Guru niki kalih kula wis sengit suwe. Mula pendak-pendak ana lakon mesti Bathara Guru ngewangi Durga njangka pati kula ora nggih to? Iya. Mula bareng Bagong aja diboyong teng kayangan mergo sumpahe Bagong jare nguyake bali martu Kundha Manik. Kula sing dadi ijole. Kula ngijoli anak kula Bagong munggah teng kayangan. Lah kok tenan. Tekan kayangan kula disugata tembung sing apik, sing manis-manis. Kula diwenehi pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Barang kula pangan jebul wis diborehi wisa racun. Semrepet kula ora weruh napa-napa, ngerti-ngerti ditulungi Ndara Janaka enten pinggiring kawah merga kula diblithuk karo Bathara Guru. Oh iya. Sik kok aku tak omong meneng wae. Aku bendaramu Semar. Bendara ning meneng sik. Nggih. Ngoten niku lara-larae. Mula kayangan dijeki Ndara Janaka sing niki merga Bathara Guru pakartine elek. Taunana Windanana nek mboten nyuwun ngapura karo Ndara kula Janaka sing niki ora arep kula balekke teng ngarepe Bathara Guru.
Semar kula sampun midhanget ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek wis krungu arep ngopo? Nek wis krungu arep ngopo? Ora trima. Mboten Kakang, mboten. Kula sampun lenggana ing kalepatan. Kowe kena ngaku luput ning kowe kudu njaluk ngapura karo ndaraku Raden Janaka. Nek ora, ndaraku mesti bakal ngamuk. Nggih to, Den? Bener. Kaya mengkono Kakang Semar. Arjuna Janaka. Janaka Permati. Permati Janaka Arjuna ulun nyuwun pangapura sepira kleputan ulun diagung pangaksana bukulun Bathara Guru lan dadi kabeh wis tinemu padha-padha. Iya Arjuna yen ngapura nek aku ora basa karo sampeyan. Iya Janaka ora dadi ngopo. Wondene aku njaluk marang bukulun Bathara Guru saiki gentiya sumpah prasupa. Ulun kudu sumpah kepiye? Gandeng sing mbok jangka patine ingkang awal mulane. Kawiwitan sing bakal mbok pateni kuwi Bagong, mongko Bagong kagak luput. Mula kang dadi penjangkaning Bagong. Bathara Guru ngendika kabeh ora gate saka kayangan. Menengo wae Semir. Wadon kelakon penjangka. Iya. Arjuna yen ketemu karo Bagong kandhakno yen Bagong pengen bangun desa ulun jangkung. Yen Bagong pengen bangun desa kabeh ragat ing metu aja saka Bagong nanging saka ulun. Sineksen jagat saisine sineksen kiblat papat segara gunung isine runa wengi apa kang ulun ucapake sayekti ora bakal lincah. Kakang Semar, Kakang Semar. Kakang menapa Kakang? Petro, gawakne pengilon. Aduh. Wah, malah. Wah, bajigur iki. Ora apa-apa ning rak Bathara Guru wis eling nggih. Jebul sing dadi Janaka Bagong. Nggih. Mula kok aku dikon sumpah. Nek sampean baca sumpah lho. Iya. Niki manjere. Lho. DP dulu mengenang urip. Tumbas semen kalih gesik. Iya ya Bagong mengko bakal ndak paringi. Nggih, matur sembah nuwun. Kang mangkono padha baliya marang jagat. Ulun njaluk pangapura, Kakang Semar ulun nyuwun pangapunten, Petro aku njaluk ngapura. Bagong ulun tetep bakal netepi apa kang dadi janji ulun Bagong. Nggih, ngestaya Mas ya mulai ya ndak serah dicemplungke kawacan ta ayo yo. Pripun? Lah nek Bathara Guru niku diumutke Sang Hyang Bathara Wenang menika kajen. Lah Bathara Guru dielingke Bagong maka Bagong diajak-diajak nyuk-nyukan teng kayangan dadi Janaka. Mula panjenengan niku aja sok tumindak elek mengko ndak kewirangan. Kula mboten rumaos kewirangan, Kakang. Kok ngono kok ora kewirangan ya dilehke ning ngarepe Kresna ning ngarepe Werkudara. Ming dina karo Bagong nek cara kula ya isin wirang bebareng. Namung sedaya dados
panodi tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya. Kakang ing mekaten dados pamecut anggen kula tansah naliti menapa ing badhe kula tindakaken. Sae monggo Kakang sami ngupakara kayiwangen wangsul dhateng asal mulanipun tentrem ayem niring sambikara. Nggih ngestaken dawuh Di. Wis gek matur. Gek matur. Kakang Semar, kula isin tenan aku. Ngatasi ana wong ngembari karo aku kok aku kalah. Gek omong. Cilaka ya Pak iki, Pak. Makan buah si malakama. Ora malakama apa. Oke wis. Matur Ndara. Iya. Niki kula ajeng bangun desa. Iya. Ndara adeng nyumbang pinten? Aku malah sumbangan nes sing dijaluk. Mengko bakal nak paringi Bagong. Alhamdulillah ora luka malah kebak. Iya. Terus ajeng matur, iya. Ning aja nesu nggih. Ora. Sampeyan mau perang kali Janaka kalah. Janaka sing ning kayangan. Upama klakon tak pecah sirahe. Oh, nggih pun. Piye kok kowe takon? Menggenake kok mboten apa-apa. Jujur. Iya. Ah, setan karo bapakne kok nuthuk sak penake dhewe. Anu Ndara. Ngapunten. Ngopo Bagong? Kowe kok guyu? Nek kowe guyu aku seneng atiku. Piye kurang cetha? Waduh Cilaka iki tenan mesti pres iki yakin. Nuwun sewu sing dados Janaka teng kayangan wau kula ning sebabe wonten kok Ndara. Sebabe wonten. Apa to sebabe kok kula dadi Janaka niku wonten. Dados Ndara ampun duka riyen kalih kula. Jalarane wonten apa to kok nganti kula dadi Janaka teng kayangan niku amargi ngenten nggih Ndara. Sejatosipun Ndara Ndara niku sae sanget kok biyane. Niku nganten. Ngaten nggih Ndara, wajane kabot tenan tangane iki. Mer wangi mer. Lah ditutukke ning ndasmu. Wah, mergi kula ngewangi Semar. Semar ngopo? Semar dipejahi karo sapa? Oleh PLN. Anu napa? Oleh Bathara Guru. Terus kula nguripke Semar. Terus kula dadi Janaka sing dadekke Janaka sapa? Sing dadekke Janaka Siwataka. Dadak ngono tokok iki. Lah kula ora ndek kanca. Sing ngewangi kula nggih Patagong, nek ra sedaya mangke Padang. Ati balen iki tanganku aja digojeki sapenake dhewe. Nek tok gojeki aku ora iso ngopo-ngopo. Sing kiwa ora digojeki ya wong ngantil kiwa Ndara iki juruse kiwa tengen maine. Apake wadake. Edan beda Bendara. Nyuwun pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Alhamdulillah. Selamat. Gong Ndara golek Ndara Werkudara. Kowe ngapa itu tumbas cucukane? Ora ngerti mau takoke kok Bagong nanti terus kula goleke aku ngono. Wah Bandung dasmu lho. Ora golek sengsaraku. Aku wis entuk sumbangan saka kayangan barang ora lagi sengsara ndak tuman. Aja mau. Ora ono.
Dadi gleleng mau. Harus tak tendang sikilku tok uncal aku ke rumah ping pindho. Wah. Cengenges. Dadi Janaka gleleng lan jamak-jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa ora izin. Ora winang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun pangapunten. Ora dikapoke. Bola-bali ming njaluk pangapura. Anggepe penake dhewe. Nguku arepe dhewe. Werkudara klumah ping pindho. Mencolot salto main coprae. Waduh. Padake nyepeleke ora. Janaka mungkin maring ada. Mundur mir. Jenguk nang kono ora. Ono nang mburi ono. Lha iki sing kawogan kok ora ono. Sinten? Bagong. Salam meneh. Ora sing ngarake kowe iki sapa? Wong aku ora ngopo-ngopo. Lah nek aku perang kuwi kowe tak salahke wong aku ora perang kok. Ngono kuwi lho wong jiwa besar ngono kuwi. Ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae. Nesu barang dikalake kok wong ora entuk kalah Werkudara iki ora entuk kalah wae. Grewek. Cuwek ndasmu. Wah, Gong iki. Mbok wis ngopo to? Bagong, nun. Kejaba kayangan iki ya bendaramu kabeh. Nggih. Nek kowe pengen bangun desamu aku ya bakal bantu. Ah, tenane iya aku ki bendaramu. Wah, seneng tenan aku bakal kelakon tenan itu tak bantu donga. Apa itu? Loh. Nyambut gawe iki nek ora rancak ora apik to? Nggih. Mula donga kuwi iso ngrancakake gawean. Oh, nggih niku pun paling apik. Werkudara bantu apa? Bantu jotos e. Jotos. Lho kok ngerti bantu jotos? Jotos enak lho. Ngapusi aku ya. Ngapusi aku kowe. Aku wis ngerti jotos ki ngampleng kok enak ora. Sampun paripurna. Pikiran kula wis entek tekan riki niki. Niki gelem ora gelem nggih pun rampung tekan riki niki lho.